Yen bocah-bocah jaman saiki luwih fokus ing jagat maya tanpa nggatekake dawuhe wong tuwa. Iki hasile. Mimpi kuwi teguran saka Gusti Allah ben sampeyan ki sregep salat, aja pisan-pisan ninggalke salat. Bu. Nggak usah tapi-tapi. Kena budaya ngelanggar kono toh. Kok lu cecai? Ngalah ngapa toh orang itu? Jadi aku harap larang sekolah. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Piye dok sekolah ya? Saya Pak, yowis kaya biasa nih. Yowis, udah ngono salin. Nggih Pak. Bu, Ibu. Kenapa tak? Ibu neng bawon. Masak nopo bu? Iki lho Tar, arepe oseng kangkung. Ibu Yutas mulai rewang makane lagi masak saiki. Sama nih sopera ngewang ibu. Kalo duluan latare ruweget kaya ngono kaya sore-sore rapi nalai di sawang. Alah nyapa to ora masae. Deloken kae masmu, isone penggaweane yo mek dolanan game kae dikongkon ora kenek. Nggih, pun. Welcome to Mobile Legends. Mas, sampean ki lho penggaweane males-malesan ae. Mbok yo nyapu latar kono lho. Mosok panggah aku ae sing diutus ibu. Alah, anak apa toh? Aku yuk kesel tas sebaik sekolah. Kowe lu, cowok itu is bener kan harus resik. Alah, mbok karep mas-mas. Buah-buahan daling dengan kesegaran dan sedikit manis adik ajar etalase nomor 2. Nggak bisa apa sih dimasuk ke sana bertiga? Bisa Pak, ini sarung jumbo, percaya dulu coba. Apa-apa tuh dicoba dulu. Oh my god guys, jadi di sekolahku ada Taiti. Gemoy. Tar, wis nyapu durung? Nggih Bu, niki ajenge. Enggak tahu males pengen beli truk. Udah. Selamat ya, selamat. Krepes adalah jajanan yang digandrungi sejuta umat. Enggak bocil, enggak anak muda, enggak orang tua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku Nendi, Kak. Neng jero, cah dolanan HP ku mau sama mlebu, Mas. Elah Ilhami, kadung dolanan game angel jak metu. Oh wes sesuk eh. Yo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ham, wis maghrib kae lho. Gede budalane langgar ngono to. Sik, Pak. Tinggas mari. Alah, rasa saksik-saksik. Kayak selak jenen ibumu lho.
Beh, masalah. Tar, korong mari lek nyapu. Wis magrib apa ora krungu adzan? Wong domongi nyapu magrib-magrib ora ilok bareng kok panggahe. Wis to, Bu, enggak apa-apa. Kok sampean percaya karo ngono kuwi? Lah wong iki lho kurang sithik. Isih mending tak sapu. Wis gendang dimarekne, domongi ora ilok nyapu bengi-bengi bareng kok panggahe. Wes sore ke lo, wayahe adus, gak sholat maghrib, ojo HP ae, leren sik HP ne. Sik to bu, dilungkas sama ini gereja nih tok. Tono kok. Ini sapa-sapa. Ibu nyapa kayaknya ke bumi-bumi. Bu. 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 Wes gak usah mikir aneh-aneh, gak enak apa-apa. Tapi Bu, aku mau luar. Wes tau gak apa-apa, gak enak apa-apa. Ibu ar bapak ning kamar, gak nendi-nendi. Wes, gak turu sesok sekolah. Nggih, Bu. Ham, wes bengi kok gak dang turu. Wes sholat apa durung? Jo sampai kelewat ke maghrib mau lo. Mana lo upah? Kok itu jadi? Thank you.
apa sih bu? Aku salat. Duduk nah. Apa sih katmu kok ganggu? Mangkane to ha, mek demungi ibu karo bapak ki sing manut. Nek wis sore ki adus salat ora panggerak dolanan HP ae. Mimpi kuwi teguran saka Gusti Allah ben sampean ki sregep salat, aja pisan-pisan nggake salat. Wis gendang wudu ki salat subuh jamaah. Terus lo ya wes ngewangi aku ngedeni-deni tari benerannya aku maghrib oh mbak, aku udah ingin sampai niat madak setan kayak ngono dan tadi kapok bunda, mau lo baru sebuah tari nangis-nangis jadi di deni setan kamu ya kan gak madak setan ya sampai lo di lo percaya loh,
ora iki, Mbak. Aku lombek ngewangi sampai ben isak kayak mau. Subuh iki aku keserese omah. Halah, masa. Iya lho, Mbak. Gimana iki? Masa ijo to? Mesti bareng ini tari lek bakale wedi. Tak, nyapa bengi-bengi ning jaba. Lah terus. Nyawa sekolah ini. Apa tuh? Aku tas kesel. Ayo tas kesel. Eh, hey, se, aja lagi dong kedalaman kangkung tapi. Es, cut. Assalamualaikum, Mbak. Salam. Action. Assalamualaikum, Mbak. Udah aku sih. Yes. Oh, ini kan sih. Le. Halo. Yo, pas gede yo. Yo. Wes ya, yuk. Jelas, gue lari nih. Gue tanggut malah bingung sih bertanggut ini. Duh, ibu nyapa kayaknya ke bumi-bumi. Duh, tekek. Bu. Cut. Rang rekaman. Oh iya? Real? Wes magriban. Jodok-jodok nih. Ejaan ya? Apa itu? Itu apa itu? Apa itu? Pak, buka. Pak, turun. Tuh, mas, masih dalam jalanan HP. Ya, potong mana, wih. Mas, mau gak? Mampus sih, kalau video.